Sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin khususan ila jami'i masyayikhina wa jami'il mu'allifin wal musannifin khususan ila ma'arifil kutub allati ta'allamnaha wa 'allamnaha wa nakhussu khususan khassah ila mu'alifai hadzal kitab wa man hadara fi hadzal majlis wa jami'i tullabi hadzal ma'had khususan ila arwahi Abdullah Mursyad wa zawjati Ummi Dahlan wa zawjati Ummi Ihsan wa zawjati Ummi Ahyat wa zawjati Ummi Arwani wa zawjati wa khususan arwahi Baki Abdul Karim wa zawjati Ummi Marsudi wa zawjati Ummi Mahrus Ali wa zawjati wa Mbah Ahmad Idris Marzuki, wa Mbah Abdul Aziz Mansur, wa Mbah Yahya Mahrez, wa Mbah Maksum Jauhari, wa Mbah Habibullah Zaini, wa Mbah Maftum Basrul Beri, wa Mbah Abdul Khaliq Ridwan, wa Usama Ar-Rahim, wa Kiai Sirajuddin, wa Zawjati, wa Mbah Hashim, wa Zawjati, wa Mbah Abdul Ghafur, wa Zawjati, wa Abina Mbah Kiai Syamsuddin Hashim, wa Ummina ibunya Haji Khairiyah, wa akhina Ki Haji Habib Syamsuddin Hashim, wa akhina Ki Haji Misbahul Amin, wa ukhtina Qurratu Aini, wa husanna arwahi Ki Marzuqi wa zawjati wa Mbah Bajuri wa zawjati wa Ki Masduqi wa zawjati wa Ali, wa husanna khassa ila ruhi abina Ki Haji Abdul Rauf, wa ummina ibunya Haji Zubaidah, wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim wa masyayikhihim wa jami'i talamizatihim syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyuwun hadiah Fatihah setunggal kagem Pak Topa Pikatan ingkang kalih Bu Umi Sofiah Rejosari ingkang kala wingenane kapundhut. Mugi-mugi sedaya kalapatanipun dipun ngapunten kaliyan Gusti Allah, sedaya amal saenipun dipun tampi lan mugi-mugi kagolongaken tiyang-tiyang ingkang ahli jannah. Sedaya keluarganipun ingkang dipun tilar mugi-mugi tansah dipun paringi kesabaran. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La tastaghrib, ojo milang-milang aneh sapa sira. La tastaghrib, ojo milang-milang aneh sapa sira wuku al-aqdari ing tumibane pira-pira buthek al-mujibati kang netepaken lil aghyari maring pira-pira liyane Allah, lil aghyari maring pira-pira liyane Allah. Balil aghyaru balik utawi pira-pira liyane Allah fi dzatiha ing dalem zati al aghyar iku akdarun pira-pira kang buthek. Madumta ing dalem selagene langgeng sapa sira iku fi hadhihi dari ing dalam ikilah desa ay ad-dunya. Fa innaha krana setuhune hadhihi dar Iku ma abrozat ora nglahiraken apa hadhihi dar illa ma angin perkara, illa ma angin perkara huwa kang utawi ma iku mustahabun kang amrih den haki apa wasfuha nyifati hadhihi dar wa wajibun lan kang tetep apa nakduha nyifati hadhihi dar ay wasfuha tegese nyifati hadhihi dar al mustahabbu kang amrih den haki wa nakduha lan tegese sifati hadhihi dar al wajibu kang tetep ay lazimu tegese kang tetep. Famin daruriyatiha mongko iku setengah saking bangsa darurine hadhihi dar wujudul makarihi utawi wujude pira-pira perkara kang den sengiti wal masyaqi lan pira-pira kangelan fiha ing dalem hadhihi dar. Wasayak tilan bakal teko opo at-tanbihu ngelingaken ala hikmati dzalika ing atase hikmah mengkono-mengkono, ala hikmati dzalika ing atase hikmah mengkono-mengkono wuqu al-aqdar bi qawlihi kelawan dawuh ki musannaf rupane wa innama ja'alaha lan angin pestine ndadekaken sapa Allah ing hadhihi dar mahallan ing panggonan lil aghyari keduwene liyane, keduwene pira-pira liyane Allah wa makdanan lan nggon simpenan liwuqu il akdari keduwe tumibane pira-pira butek tazhidan krana nyengitaken, tazhidan krana nyengitaken laka maring sira fiha ing dalem hadhihi dar wa min kalami Ja'far lan iku setengah saking dawuh Ja'far As-Shadiq radhiyallahu an man utawi dawuh man tolaba, man utawi sopone wong iku tolaba nyuprih sapa man ma ing perkara lam yukhlaq kang durung den dadekaken apa ma as'aba mongko mayahaken sapa man, as'aba mongko mayahaken sapa man nafsahu ing awak dhewe man walam yurzaq lan ora den paringi rezeki sapa man. Qila den ngendikaaken lahu maring Ja'far wa ma lan iku apa zaka utawi mengkono-mengkono as'aba nafsahu. Qala dawuh sapa Ja'far ar-rahatu yaiku kepenak utawa ngaso fid dunya ing dalem donya, fid dunya ing dalem donya. Fayan bagi mongko sayuk lil muridi kaduwene wong kang ngarepaken wusul as-shadiqi kang temen apa Allah yaltafita yen to ora noleh sapa murid lidzalika maring mengkono-mengkono malam yukhlaq wa yujibda lan nemen-nemeni sapa murid fisairi ing dalem lumaku hatta tatlu'a saengga metu alaihi ing atase murid apa syamsul ma'rifati ma'rifat kang kaya srengenge fayan maki mongko dadi lebur anhu anggo saking murid apa wujudul aghyari wujude pira-pira liyane Allah wa tazulu lan ilang anhu anggo saking murid apa al-aqdaru pira-pira budak bimusyahadatil azizi sebab nyekseni ing Allah. Zat kang mulya, Al-Ghaffari tur zat kang akeh ngapurane, Al-Ghaffari tur zat kang akeh ngapurane. Summa qala, nuli dawuh sapa ki musannif, ma tawaqqafa matlabun ila akhirih wallahu a'lam. Hikmah niki wonten hubungane wingi, hikmah ingkang kala wingi. Kalau wingi sedikit kita menyinggung masalah dunia. Sebab kalau wingi hikmah membahas masalah supaya kita niku mboten menyia-nyiakan kesempatan. Menyia-nyiakan kesempatan keranten di setiap saat niku merupakan kesempatan kita saged manggi Gusti Allah. Sehingga mboten prayogi kanggene tiyang ingkang suluk napa malih tiyang ingkang makrifat niku lajeng menunda kesempatan menika. Niku wonten hikmah kala wingi menjelasaken masalah menika. Nah niku termasuk napa niku kejadian-kejadian sing wonten teng donya niki. Apa yang kita alami lan sedaya kejadian wonten donya niki. Niki sedaya merupakan kesempatan kita kangge manggi Gusti Allah. Sebab sedaya napa mawon ingkang saklintunipun Gusti Allah menika mboten lepas kalian takdiripun Gusti Allah. Mboten lepas kalian perlakuanipun Gusti Allah. Sehingga kondisi nopo kemawon niku selalu teng mriku wonten Gusti Allah ingkang napa nindakaken. Nah nikulah berarti kesempatan kita untuk napa kepanggih napa kepanggih lan saged mirsani kalian Gusti Allah. Mula kita mboten kenek nunda. Napa malih kok ditunda niku mergo kathahipun kesibukan utawa kathahipun keruwetan. Ruwet mergo memikirkan situasi donya sing kados ngeten iki, sehingga mergo perhatian kita niku tasik napa dikaburkan kalian permasalahan-permasalahan donya niki. Sehingga arah kita tertuju, konsentrasine malah berusaha ngatur piye ampriye donya ku tambah apik supaya tentrem ayem, sehingga kita nguber sesuatu sing ora bakal enek enteke. Sementara sing menjadi tugas kita dan manggi Gusti Allah niku malah dipun tunda-tunda. Nah mulane nunda menunggu kesempatan mergo lagi repot kaya ngoten niku ora enek entek. Mula teng hikmah menika dipun terangaken tentang sejatinipun keadaan dunya niki. La tastaghrib wuqu al-aqdari al-mujibatil aghyar balil aghyar fi dzatiha aqdarun ma dumta fi hadhid dar fa inna ma abrazat illa ma huwa mustahabbun wasfuha wa wajibun naqduha. Aja rumangsa gumun nek terjadi keruwetan, terjadi kekeruhan ana donya niki selama kita isih manggon ning donya. Dadi nek kita niku jek ana urip ning donya niki, aja gumun nek kapan terjadi berbagai macam keruwetan, berbagai macam kekacauan. Kenapa ngoten? Sebab fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqun wasfuha. Sebab dunia niki tidak akan pernah menampakkan kecuali Apa sing pancen dadi sifate? Sifat sing melekat dhateng donya niki. Baik sifat-sifat sing nyar utawa sifat-sifat sing melekat dhateng donya niki. Artine donya niki pancen sifate butek. Sifate niku nyusahne. Sifate niku ngangelne. Niku keadaan dunia seperti ngoten niku. Pancen ngoten niku. Mulane nek kapan wong nundah wis engko nek wis kangelane ilang engko aku lagi tak mempeng lae olehku ngibadah. Ora bakal nek enteke niku. Utawa sok nek aku wis apa susahku ilang. Nah, niki ora nek enteke. Sebab pancen dunya niku panggonane ngoten niku. Panggonane dunya apa dunya wis ngoten niku panggenan. Mulane didhawuhi teng mriki famin daruriyatiha wujudul makarihi wal masyaqi fiha. Termasuk sing wis dipastikan wonten donya niki. Nggih menika wujude perkara sing gak nyenengne. Jadi apa yang di hadapan kita niku daripada sing nyenengne iki luwih akeh sing gak nyenengne. Ya wis ngono kuwi pancene keadaan. Wujud berbagai macam kangelan. Wong arep mangan ya dadak kudu nyambut gawe dhisik. Dadak kudu ning sawah, dadak kudu panas-panasan dhisik, dadak kudu nang pasar bareng lan sak penunggalane. Lah pancen panggonane kangelan. Mula mangke wonten hikmah berikute. Kiai Musannaf njelasaken kanthi dawuh ngeten, wa inna ma ja'alaha mahallan lil aghyar wa ma'danan liwuqu'il aqdar. Jadi Gusti Allah niku memang sengaja menjadikan dunya niki kangge madai apa wae sing sak liyane Gusti Allah, kangge wadahe apa wae sing sak liyane Gusti Allah. Termasuk wadahe kita, kesusahan kita, kesenengan kita, apa sing apa nyengsarakne kita utawa sing nyenengne kita, kabeh iki diadahi ning donya niki. Lan donya niki pancen sumber terjadinya kekeruhan, sumber terjadinya kekacauan. Makanya sampai besok ila yaumil kiamah donya tentrem, akhirnya wong iku urip iku wis tenang kabeh. Artine wis gak ono tukaran, gak ono apa jenenge paten-patenan, ya ora bakal wujud sampai ila yaumil kiamah. Selamane sampai ila yaumil kiamah panggah mesti wonten ngoten niku. Ana sing kurang ajar panggah, sing apik nggih panggah. Jadi artine akan selalu wujud niku terus ila yaumil kiamah. Sing melarat yo ngono, selalu ada. Sing sugih yo selalu ada. Wis ngono kuwi donya. Lah memang nek ningali secara napa niku dari pengalaman-pengalaman kita, saged kita utawa dari sejarah-sejarah tiang-tiang sepah kita rumiyin. Wong sing sengsara masa sakniki, cara gampangane wong sing uripe angel masa sakniki, kira-kira kalau dibanding zaman-zamane mbah-mbah kita, wong-wong tua kita, kira-kira sik klebu wong sing kepenak. Artinya nek ningali saking niku berarti bener ningkat, perkembangannya ningkat. Tapi peningkatan ini tidak menghapus sekat-sekat koyok niku wau sing panggah susah, panggah seneng, panggah wonten ngoten niku. Lah niki sampai ila yaumil kiamah ya panggah ngoten niku renek entek. Niku sing dimaksud niku wau donya niku sumbere kekeruhan, sumbere perkara-perkara sing butek. Kenapa kok Gusti Allah dadekne donya niki sifate ngeten niki? Niki Hikmahipun supaya kita niki zuhud kalian dunya. Zuhud kalian dunya niki. Mula wonten dawuh Syekh Ja'far As-Shadiq, "Man talaba ma lam yukhlaq as'aba nafsahu wa lam yurzaq." Dawuh Syekh Ja'far As-Shadiq ngeten, sapa wong kok goleki barang sing durung diciptakan, mongko berarti dhek kur ngangelne awake dhewe tok, tapi dheweke ora bakal dikei rezeki kuwi. Lajeng enten sing tanglet, "Wahai Ja'far Shadiq, lek napa niku perkara sing dereng diciptakan sing digoleki manungsa niku?" Jawabe Syekh Ja'far As-Shadiq, ar-rahah, ya kuwi kenyamanan ning dunya, ar-rahatu fid dunya, kenyamanan ning donya, santai ning donya. Ora bakal iso. Nah, sakniki jenengan gadah pendamelan, jenengan berusaha dan tak marek nek ben iso nganggur. Betul, panjenengan wis berusaha, wis dicepetne, akhirnya selesai pekerjaan itu. Tapi selesai pekerjaan ini ternyata dugi malih wonten pekerjaan lain. Yang satu selesai lagi, datang lagi. Dan itu akan terus. Berarti ora enek nyantene. Ora enek kepenake, kabeh mesti kangelan terus. Ora enek apa jenenge? Ora enek senenge, sing akeh sedih. Nah niki sing didhawuhne Syekh Ja'far As-Shadiq. Mula nek lil murid as-shadiq alla yaltafita lidzalika wa yujidda fis sairi hatta tatlu'a alaihi syamsul ma'rifah. Mula kanggene murid, ayo wis gak usah noleh-noleh nang rono kuwi mau. Gak usah noleh-noleh, gak usah digawe nemen-nemen oleh susah kaitan urusan dunia niku wis gak usah nemen-nemen. Gak usah sampean lirik, gak usah sampean jadi perhatian sampean sing penting. Tapi berusahalah sungguh-sungguh dan melaku nuju dateng Gusti Allah sehingga akan terbit matahari makrifat wonten kita. Akan terbit matahari makrifat wonten dirinipun murid menika. Sehingga nek wis terbit makrifat fayan mahi anhu wujudul akhyar, maka pada saat itu sudah lagi tidak ada wujud selain wujud Allah. Akan hilang dari pandangannya segala kekeruhan dunia niki. Sebab wis dunia gak dianggap enek wisan. Wis ora dianggap enek. Kenapa? Sebab dia hanya menyaksikan kalian Gusti Allah zat sing mulya, zat sing akeh ngapurane. Nah niku gambaran dunya niku ngoten niku. Jadi wajar nek ning dunya niki apa padahal wis ditata enek pemimpine, pemimpine wis dipilih sing apik. Pemimpin apik, pemimpine wis apik-apik niku lho. Iki yo ndelalah sik panggah enek mawon sing congkrah sing anu ndelalah sik wonten. Nggih lho, apa meneh nek pemimpine ora apik lho tambah nemen. Jadi ngoten niku panjenenganipun. Zamane Kanjeng Nabi mawon, Kanjeng Nabi niku pemimpin yang paling ideal. Kepemimpinan yang paling ideal niku pada zamanipun Rasulullah. Tapi ngoten niku ora kabeh wong apik lho ya. Ora kabeh wong apik. Mulane pernah enek sampai apa tahu enten cerita ngeten nalikane masa Khalifah Sayyidina Ali. Nah, rakyat niku enek sing ngrasani, weh, enak zamane Kanjeng Nabi, enak zamane khalifah-khalifah sadurunge. Apa jenenge? Saiki ora karo-karuan keadaane. Sayyidina Ali jawabe ngeten. Sakjane ngene masalahe. Zamane Kanjeng Nabi kuwi luwih nyaman, mergo sing dipimpin iki wonge kaya aku ngene iki. Kaya sahabat-sahabat sing solih-solih ngono kuwi, iku sing dipimpin. Lah sing tak pimpin iki kaya prejengamu kaya ngene iki saya. Nah, Nah niku intine ya sing ngono kuwi, pancen donya ngoten niku. Iku pada zamane khalifah lho pun ngoten niku. Zamane Kanjeng Nabi pun ngoten, zamane khalifah napa malih. Lah kok malih zaman sakniki. Iki sampai ila yaumil kiamat. Sampai dina kiamat ya wis ngono kuwi pangkat. Niki sejatine donya niku ngoten niku. Mulane kapan kita susah tentang dunya, aja nemen-nemen nek susah. Gak usah susah nemen-nemen. Misalnya jenengan jadi pemimpin, delalah termasuk jenengan pemimpin sing perhatian karo rakyat. Iki wis tak kei peraturan ngene ngene ngene, kok panggah masyarakat kok panggah wah angel betul ditoto. Wis gak usah dibudak-budak nemen wis. Sing penting apa dadi tugase wis dilakoni ngoten mawon. Apa sing dadi tugase panggah dilakoni. Ngelakoni ini ya tetep berusaha sing apik. Masalah hasil duduk awake dhewe. Dan jangan pernah kita mengharapkan akan terjadi semacam itu. Niki sing didhawuhne wau kalian Syekh Ja'far As-Shadiq. Wong nek goleki perkara sing durung diciptakan, ya ora kur hanya kangelan awake tok. Sebab kenyamanan, rasa enak iku nek panggonane ra ning donya, panggonane nang akhirat besok. Mulane donya niki diarani darut taklif la apa darul jaza utawa darul amal la darul jaza. Jadi mulane ning donya niki yo panggah pancen kudune kerja. Nah, ning donya iku panggah amal ngoten lho maksudnya. Kudu ngamal terus. Nah, masalah kok nyantai ing besok ning akhirat. Sebab ning akhirat karek metik buahe. Kantun metik buahe niku. Pun niku hikmah dalu niku ngeten iki. Niku sing setunggal hikmah ingkang kala wingi tentang hikmah ke-32, peluang mendekati Allah. La tataraqqab faraghal aghyari fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu fima huwa muqimuka fihi. Jangan menantikan selesai segala halangan, karena yang demikian akan menghalangi kamu dari mendekati Allah melalui sesuatu yang kamu didudukkan di dalamnya. Jadi teng mriki wau gabungane kalian hikmah sing nembe niki. Jadi nek kita niku terlalu perhatian kita terlalu tercurah karo masalah urusan-urusan dunia, keruwetane dunia, iki akhirnya kita malah terkecoh. Pandangan kita terkecoh. Malih boten memperhatikan dhateng Gusti Allah, tapi memperhatikan dhateng urusan dunia niki. Lah niki sing didhawuhi wonten hikmah niki. Nah, ini ku menghalangi kamu dari mendekati Allah melalui sesuatu yang kamu didudukkan di dalamnya. Setelah memahami hikmah yang lalu, kita telah dapat melihat dan menghayati persoalan takdir secara terperinci hingga pada batas hembusan satu nafas. Jadi nek ngoten wau kaitan niku. Jadi segala situasi, segala keadaan, segala pengalaman di setiap hari niki adalah merupakan bahan kita untuk belajar. Bahan kita untuk belajar. Jadi belajar itu ora kudu maca buku, belajar kuwi ora kudu apa jenenge ning sekolahan, ora kudu ning ngarepe guru mboten. Tetapi dengan kejadian-kejadian kita ini, kita belajar. Kita belajar. Sing jadi pemimpin berarti dia belajar bagaimana mengurus masyarakat sing bener, masyarakat sing apik, piye carane ngurus. Akan belajar seperti itu. Yang jadi tokoh, dia juga akan belajar bagaimana cara ngomong karo masyarakat. Sing jadi orang biasa iki ngoten tetep belajar. Makanya belajar iku ora enek enteke sampai besok mati. Gak enek enteke belajar. Nah, niki coro dibahasakan oleh dengan bahasa kita, bahasa awam. Tapi nek bahasane wong suluk, maksudnya belajar niki nopo? Niki kesempatan kita niki goleki Gusti Allah. Goleki Gusti Allah. Sebab kejadian semua tadi itu tidak lepas kalian Gusti Allah. Pada setiap waktu kita didudukkan di dalam medan takdir. Takdir membawa kita kepada kejadian, suasana, rupa, bentuk, berbagai nama dan lain-lain. Masing-masing menuntun hati kita kepadanya. Nah, niki kejadian takdir niki, suasana yang ditetapkan oleh takdir, bentuk yang dirupakan oleh takdir, itu semua adalah menuntun kita untuk menuju kepadanya. Apa saja yang bertindak menarik hati menjadi penghalang untuk kita mendekati Allah. Nah, sesuatu yang menarik hati kita gini, wow, mergo kita repot urusannya karo ngurusi dunia dalam bidangnya masing-masing. Akhirnya kerepotan iki wau, perhatian sing berlebihan iki wau, akhirnya menjadikan kita niki terkecoh, kita berpaling menapa niku untuk mendekati Gusti Allah. Oleh sebab perjalanan takdir tidak akan berhenti, maka wujud halangan-halangan juga tidak akan habis. Jika kita lumpuh di dalam lautan takdir, pandangan kita disilaukan oleh warna-warnanya dan kita dimabukkan oleh gelombangnya, maka selama-lamanya kita akan terhijab dari Allah. Nah, cuman belajar wong suluk niku, dengan kejadian-kejadian itu kita memahami, menelaah, memantapkan hati. Sing wis duwe pandangan hati berarti lewat pandangan hati dia akan semakin mengokohkan napa kecemerlangan nur sing wis ana ning jero atine niku. Niku nek wong sing suluk ngoten niku. Jadi apa yang dia alami, apakah itu kondisi sakit, kondisi senang, atau kondisi ruwet, kondisi tenang, niku semua adalah merupakan napa niku medan yang di situ kita akan bisa mendekat dhateng Gusti Allah. Tujuan kita beriman kepada qada dan qadar bukanlah agar kita lumpuh di dalam lautannya. Nah, sing lumpuh niku sing piye? Jadi kita memandang kejadian itu hanya dipandang dari sisi luarnya. Misalnya kejadian yang itu menyesakkan hati kita, sehingga kejadian itu menjadikan kita ini mergo kita memperhatikan lahiriah karena sesuatu tidak menyenangkan, hanya memandang sisi itunya, maka yang kita dapatkan juga hanya kesedihan saja, tidak lebih daripada itu. Tapi sing dituntun teng mriki, mari kita selami lebih dalam. Di balik kejadian itu ada apa? Di balik peristiwa itu ada apa? Nah, niku sing kita dalami teng mriku niki. Kita hendaknya dapat mengikuti gelombang ombaknya dan tiupan anginnya sambil perhatian kita tertuju pada daratan. Nah, niki gambarannya koyok ngoten. Jadi ibarat kita itu sedang berada di satu perahu di tengah lautan. Perahu ini tentu akan menuju, kita arahkan pada daratan. Nah, itu daratan itu tujuan kita. Tapi laut itu ombaknya begitu besar. Nah, ombak besar ini kita ibaratkan itu kejadian-kejadian yang memang sudah diolah oleh takdir. Peristiwa-peristiwa digambarkan seperti itu. Dan ini kalau kita hanya terombang-ambing oleh ombak lautan ini akhirnya kita bisa jauh dari sasaran, dari tujuan tadi. Bahkan tidak sampai pada tujuan. Makanya ini hendaknya dapat mengikuti gelombang ombaknya dan tiupan anginnya sambil perhatian kita tertuju pada daratan. Bukan membiarkan diri kita terkubur di dasar laut. Bukan berarti terus wis apa jenenge manut sehingga akhirnya sampai kita itu tidak sampai pada daratan itu mboten ngoten carane. Ketika menghadapi ombak takdir, kita hendaknya menjaga perahu yang kita naiki. Nah, niku berarti carane dijogo peraune sing kita naiki, sebab perangkat yang kita jadikan kangge kita sampai pada tujuan ya perahu iki. Maka perahu inilah yang harus kita jagai. Nah, cara jogone piye? Iku kok ya modele siji. Mergo ada dua macam, enek sing ahli tajrid, enek ahli asbab. Maka semuanya akan bekerja sesuai apa posisinya masing-masing. Sing ahli asbab berarti ya bekerja sebagaimana ahli asbab. Sing ahli tajrid ya bekerja sebagaimana ahli tajrid. Niku apa perlakuane, perilakune ngoten niku mangke. Ketika menghadapi ombak takdir, kita hendaknya menjaga perahu yang kita naiki. Perahu tersebut ialah baik berupa perahu asbab atau perahu tajrid. Jika kita menaiki perahu asbab, kita perlu mendayung dan menjaga kemudinya sesuai alur perjalanan sebab musabab. Maka kalau kita masih di asbab, maka ya kerjakan yang menyebabkan bisa ke sana itu bagaimana? Lakukan itu. Niku nek yang asbab. Jika kita berada dalam perahu tajrid, kita akan dikendalikan oleh kuasa mesin tajrid, tetapi kita masih perlu mengawal kemudinya agar tidak lari dari daratan yang dituju. Kemudinya ada di hati kita. Kemudinya ada di hati kita. Maka hati kita itu jangan sampai lepas dari tujuan itu. Nah, itu maksudnya. Jadi perahu itu seolah-olah, jadi kita apa, seolah-olah kita pegang kendalinya, dan kendali itu ya yang kita kendalikan ya hati ini tadi. Ini jangan sampai kenapa berbelok dari arah tujuan. Ini pun ahli asbab mangke ngoten. Jadi tetap mengawal kemudinya agar tidak lari dari daratan yang dituju. Setiap takdir yang menghampiri akan membawa kita memasuki ruang dan waktu. Pada setiap ruang dan waktu kita ditempatkan, pada setiap ruang dan waktu kita ditempatkan itu ada kewajiban yang perlu kita laksanakan. Seperti kita pas lagi diberi kegembiraan, maka pada saat gembira ini ada kewajiban yang harus dikerjakan. Atau ketika kita diberi kesusahan, maka di saat kesusahan ini ada kewajiban yang harus kita kerjakan juga. Artinya berarti dalam setiap kondisi apapun kita tidak lepas dari kewajiban itu. Ia merupakan amanah yang dibebankan oleh Allah kepada kita. Takdir adalah utusan yang mengajak kita memperhatikan perbuatan Allah, sifat-sifatnya, nama-namanya, dan zatnya yang maha suci, maha mulia dan maha tinggi. Tidak ada satu takdir, tidak ada satu ruang dan waktu yang padanya tidak terdapat ayat-ayat atau tanda-tanda yang menceritakan tentang Allah. Kegagalan untuk melihat pada ayat-ayat Allah itu adalah karena perhatian kita hanya tertumpu pada makhluk dan kejadian yang menjadi sebab musabab yang dibawa oleh takdir yang menempati suatu ruang dan waktu itu. Apabila perhatian tertumpu kepada makhluk dan kejadian, maka makhluk dan kejadian itu menjadi hijab antara hamba dan Allah. Hamba akan melihat makhluk dan kejadian mempunyai kesan terhadap sesuatu, dan dia lupa pada kekuasaan Allah yang mengawal segala sesuatu itu. Nah, mulane kita nek pas kena susah, iki golek yo apa terus sebab susah. Oh, winginane yang perkara mari dilok-lokne karo golek sing marai susah. Akhirnya perhatiannya nang rumu. Lah mestine gak ngono. Ketika kita mendapat kesusahan itu, maka itu sudah ketentuan Allah. Maka kita belajar sebenarnya apa ketentuan Allah yang ditimpakan kepada kita ini. Tapi enggak, kita perhatiannya yang makhluk. Hamba akan melihat makhluk dan kejadian mempunyai kesan terhadap sesuatu, dan dia lupa pada kekuasaan Allah yang mengawal segala sesuatu itu. Kewajiban si hamba ialah menghapuskan hijab tersebut agar apapun bentuk takdir, ruang dan waktu yang dia berada di dalamnya, dia tetap melihat pada ayat-ayat Allah. Hatinya tidak putus bergantung kepada Allah, ingatannya tidak luput dari mengingat Allah, mata hatinya tidak lepas dari memperhatikan sesuatu tentang Allah. Ingatan dan perasaan senantiasa bersama Allah. Setiap takdir, ruang dan waktu adalah kesempatan baginya mendekati Allah. Hati kita bisa mengarah pada dunia atau pada akhirat ketika menerima kedatangan sesuatu takdir. Biasanya, ketertarikan kepada dunia kita anggap sebagai halangan, sementara ketertarikan kepada akhirat kita anggap sebagai jalan yang menyampaikan tujuan. Nah, ini mencoba mau diluruskan. Jadi bukan berarti setiap perhatian kita kepada akhirat itu berarti sudah merupakan arah yang benar. Tidak selalu begitu. Makanya niki akan berusaha diluruskan teng mriki. Sebenarnya kedua-duanya adalah halangan. Nah, ternyata baik perhatian ke dunia, perhatian ke akhirat, ini ternyata kedua-duanya bisa menjadi hijab, menjadi penghalang. Kedua-duanya adalah alam atau makhluk yang Tuhan ciptakan. Surga, bidadari, kursi, dan arasy adalah makhluk yang diciptakan Tuhan. Alam ini kesemuanya adalah gelap gulita, yang meneranginya adalah karena nampaknya Allah padanya. Sebagaimana hikmah ke-14. Alam adalah cermin yang memperlihatkan cahaya Allah, yang padanya ada kenyataan Allah. Oleh karena itu, walau di dalam takdir apapun kita berada, kesempatan untuk melihat Allah dan mendekat kepadanya tetap ada. Kesempatan ini adalah hak Allah terhadap hambanya. Hak ini wajib ditunaikan pada waktu itu juga. Tidak boleh ditunda pada waktu yang lain. Karena pada waktu yang lain ada pula hak Allah yang lain. Ini tidak sama dengan kewajiban sholat. Kewajiban sholat sekarang kita tidak bisa, masih bisa kita qodho besok. Tapi tentang ini tidak bisa. Karena apa yang terjadi hari ini tidak sama dengan yang terjadi besok. Walaupun mungkin bentuknya sama, tetapi makna yang terkandung beda, sudah lain. Nah, malah niku semuanya ada hak Allah, dan di situ ketika kejadian pertama dia ada hak Allah yang harus kita kerjakan, yaitu kita memperhatikan dateng Gusti Allah. Kejadian hari esok juga gitu, ada hak Allah lagi yang harus kita kerjakan, yaitu selalu memperhatikan dateng Allah. Dan ini tidak bisa diqodho, tidak bisa kalau hari ini selesai, tidak bisa ditunda besok, tidak mungkin. Karena hari ini dengan hari besok lain. Sebagian ulama memfatwakan bahwa sholat yang keluar dari waktunya bisa dilakukan secara qodho. Sekalipun sholat bisa dikerjakan dengan qodho, tetapi hak Allah tidak bisa diqodho. Hamba yang benar-benar menyempurnakan kewajibannya terhadap hak Allah ialah yang tidak mengedipkan mata hatinya dari memandang kepada Allah, tidak memandang kedudukan dalam suasana atau takdir apa sekalipun. Setiap waktu dan ruang yang dimasukinya adalah jembatan yang menghubungkan dirinya dengan Tuhannya. Mulane ada sebagian ulama juga menyampaikan, jadi ada dua bentuk ayat Allah. Yang satu adalah ayat-ayat yang terucap, yaitu Al-Quran. Dari situ kita bisa membaca, memahami maknanya dan mendalaminya, merenunginya. Itu bisa kita kerjakan sewaktu-waktu, karena Al-Qurannya tetap ada. Termasuk di dalamnya adalah hadis-hadis Rasulullah. Ada lagi ayat Allah yang kedua, yaitu alam. Alam ini merupakan ayat Allah yang lain, yang tidak terucap. Jadi ibarat seperti halnya kita belajar lewat nopo slide, lewat nopo tayangan. Nah, kalau kita belajar lewat tayangan, satu kali lewat kita baca. Nah, Tapi kadang-kadang belum selesai baca ini sudah lewat. Lah, nek macane ora mari piye terus paham ini? Berarti sakit, kan? Berarti sakit. Wong ketika kita bisa membaca secara utuh kabeh satu slide ini misalnya, wis iso kita waca kabeh, urung mesti paham dia. Mas, ternyata si enek rangkaian slide berikutnya, slide kedua. Wis iso kita waca utuh nih, ternyata urung paham, terus berkait ngoten niku. Nah, gambarane koyok-koyok kejadian yang menimpa kita itu ibarat seperti slide tadi. Ibarat slide niku. Artinya nopo? Dari setiap slide itu harus kita baca utuh. Setelah kita baca utuh, kita pahami, kita dalami. Makanya ini kapan kita niku, mulanya kita kan dalam hikmah ini kan dianjurni kon istiqomah. Di mana kita didudukan Allah kon istiqomah niku. Sebab nek kita niku istiqomah niku nu macane iso luwih suwi, sehingga slide ini gak kecepet ilang, iso kita waca utuh. Iso kita waca utuh. Nah, kena loro. Ketika kita kondisi sakit ini berarti satu slide. Ya, satu slide. Lagi nek kita udah waras. Lagi nek akhirnya diwai waras tenan, plek, ilang, macane rung mari. Iki mau ketika di saat sakit ini ada pelajaran apa ini? Mboten iso. Nah, niku gambarane ngoten. Niku mulane alam niki merupakan ayat-ayat Gusti Allah ingkang boten terucap. Mulane kita kan tafakkaru fi khalqillah. Terus niki sing hubungane hikmah dalu niki. Hikmah ke-33, sifat kehidupan duniawi. La tastaghrib wuqu al aqdari ma dumta fi hadid dar, fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahaqqun wasfuha wa wajibun naqduha. Jangan kamu heran lantaran terjadi kekeruhan selama kamu berada di dalam dunia, karena sesungguhnya kekeruhan itu tidak terjadi melainkan karena begitulah yang patut terjadi, dan itulah sifatnya dunia yang asli. Hikmah yang lalu menyingkap halangan secara umum, hijab secara umum, dan hikmah 33 ini mengkhususkan pada dunia sebagai hijab yang menutup pandangan hati terhadap Allah. Halangan inilah yang banyak dihadapi oleh manusia. Manusia menghadapi peristiwa yang berlaku di dalam dunia dengan salah satu dari dua sikap, yaitu mereka melihat apa yang terjadi adalah akibat perbuatan makhluk, ataupun mereka memandangnya sebagai perbuatan Tuhan. Hikmah 33 ini mengarahkan pada golongan yang melihat peristiwa yang berlaku dalam dunia sebagai perbuatan Tuhan, tetapi mereka tidak dapat melihat hikmah kebijaksanaan Tuhan di dalam perbuatannya. Jadi wong nyawang maca dunya niki itu ada dua tipe. Tipe pertama niku, apa yang terjadi ini dia pandang itu adalah apa dari Allah, kejadian yang diberlakukan oleh Allah. Nah, ini wong-wong sing iman, wong-wong sing iman. Yang satu, tipe yang kedua, ini adalah wong sing memandang bahwa kejadian-kejadian itu yang ditimbulkan oleh makhluk itu sendiri, timbul karena makhluk. Malah dia mengkaitkan antara sebab satu dengan sebab yang lain. Dia pandangannya hanya terbatas sampai di situ. Nah, ketika pandangannya terbatas sampai di situ, berarti bisa kita simpulkan ini adalah orang yang tidak beriman. Maka nek wis ngono yo adoh arepe ketemu Gusti Allah adoh. Nah, malah yang kita bahas ini tipe yang kedua, yang tadi bahwa kejadian teng dunya niku kabeh niki ora lepas saka perlakuane Gusti Allah. Cuman kita mboten dereng ngerti hikmah dibalik kejadian yang ditampakkan oleh Allah. Niku wonten napane, cuman dereng roh niku tok. Niku saja. Manusia yang telah memperoleh kesadaran dan hatinya sudah berangsur bersih, dia akan cenderung untuk mencari kesempurnaan. Dia sangat ingin melihat syariat Allah menjadi yang termulia di atas muka bumi. Dia sangat ingin melihat umat Nabi Muhammad menjadi pemimpin sekalian umat manusia dan ingin melihat semua umat manusia hidup rukun damai. Iki nek wong wis mulai resik atine, iki mesti pemikirannya ideal, serba ideal. Kepingin uripe damai, kepingin Islam itu jaya, kepingin umat-umat muslim itu apa? Umat-umat muslim itu terhormat. Niku selalu berpikir ideal sih koyok ngoten. Dia inginkan segala hal yang baik dan sanggup berkorban untuk mendatangkan kebaikan kepada dunia. Nah, mereka dia memang betul-betul apa, perhatian ini tidak hanya sekedar apa jenenge tipu daya, enggak, tapi memang dia betul-betul memperhatikan itu. Sehingga karena dia perhatian itu, maka seolah-olah dia itu sanggup seandainya dia harus berkorban agar kebaikan itu bisa terjadi. Agar ketentraman bisa terjadi, dia sanggup berkorban. Sampai ngoten niku. Nah, begitulah sebagian daripada keinginan yang lahir di dalam hati orang yang hatinya sudah berangsur bersih. Tetapi apa yang terjadi adalah kebalikan dari apa yang menjadi hasrat murni si hamba Allah yang telah insaf. Kenyataannya piye? Kenyataannya walaupun dia begitu kuatnya berharap, begitu kuatnya berusaha, bahkan begitu hebatnya dia berkorban, toh kenyataan yang ada di dunia ya tetap seperti itu. Tetap seperti itu. Sekarang gini saja. Ning dunia niku ada pemetaan antara fakir miskin, miskin kaya. Ya. Karena itu kejadian pemetaan miskin kaya itu semenjak kapan ini? Kan mulai ket awal niki pun dari semenjak dulu. Nah, sampai hari kiamat ya udah enek habis sih, tetap itu nanti. Tetap ngoten niku. Makanya apa jenenge? Harapan-harapan yang seperti itu ini adalah merupakan harapan-harapan yang orang yang hatinya itu sudah bersih. Tetapi kalau dia berlebihan di dalam perhatiannya yang seperti itu, maka dia akan kehilangan kesempatan untuk mendekati Allah. Walaupun ini bukan hal yang jelek. Wong arep berjuang apik kok arep dialang kan boten. Niku apik, apik. Tetapi di sisi yang lain dia berarti kehilangan. Tetapi apa yang terjadi adalah kebalikan dari apa yang menjadi hasrat murni si hamba Allah yang telah insaf. Kekacauan terjadi di mana-mana, pembunuhan terjadi di sana-sini, umat Islam ditindas di beberapa tempat, kezaliman dan ketidakadilan berlangsung dengan leluasa. Seruan pada kebaikan telah tidak diindahkan, ajakan pada perdamaian tidak diperdulikan. Perbuatan maksiat terus juga dilakukan tanpa segan. Si hamba tadi melihat kekeruhan yang terjadi dalam dunia dan merasakan seperti mata tombak menikam ke dalam ulu hatinya. Hatinya merintih. Agamamu dipermainkan. Di manakah pembelaan darimu wahai Tuhan? Umat Islam ditindas. Di manakah pertolonganmu wahai Tuhan? Seruan pada jalanmu tidak disambut. Apakah engkau hanya berdiam diri wahai Tuhan? Manusia melakukan kezaliman, kemaksiatan dan kemungkaran. Apakah engkau hanya membiarkan wahai Tuhan? Nah, sampai saking kacel iki sampai dia kadang akan keluar bisikan sing kados ngeten iki. Beginilah keadaan suasana hati orang yang merasa heran melihat kekeruhan kehidupan dunia ini dan dia tidak mampu menjernihkannya. Allah menjawab keluhan hambanya dengan firman-Nya, Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat, aku hendak menjadikan khalifah di bumi. Mereka berkata, malaikat, apakah engkau hendak menjadikan orang yang merusak dan menumpahkan darah di sana? Sedangkan kami bertasbih memujimu dan menyucikan namamu. Jadi pada saat itu, nah, niki sakjane Gusti Allah ya ora perlu takon karo malaikat, wong Gusti Allah itu maha segalanya. Tapi ini adalah pelajaran, pelajaran. Mulane seolah-olah gitu, dari sini itu seolah-olah kita, walaupun toh kita itu sudah menjadi orang yang super misal, wong sing wis serba hebat, jangan sekali-kali ditinggalkan musyawarah. Nah, ini pelajaran yang terpetik dalam ayat ini, diantaranya sisi syariat ngoten. Jadi hebat kok awake dhewe kaya apa iku aja nyepelekne musyawarah. Mulane iki Gusti Allah walaupun yang wis apa maha segala-galanya, tapi masih kok apa seolah-olah bermusyawarah kalian malaikat. Makanya malaikat kemudian memberi pendapat ngeten kalian malaikat, Gusti, napa jenengan badhe menciptakan wong sing bakal membuat kerusakan teng donya niki, teng bumi niki, sing akan selalu mengalirkan darah teng bumi niki. Nah, niki dalam kaitan tafsiran ayat niki, kenapa kok malaikat iso muni koyok ngoten niku? Nah, niki anu ada beberapa khilaf tafsiran, ada beberapa khilaf penafsiran. Enten sing menafsiri dulu sebelum ada manusia niku wis enten makhluk lain. Enten sing menafsirkan seperti itu, dan itulah yang kemudian menjadi acuan malaikat sehingga bisa berpendapat seperti ini. Tapi ada lagi yang penafsirannya lain. Nah, intinya ngoten. Jadi waktu niku malaikat sudah menyampaikan kepada Allah, sudah memprediksi bahwa siapa yang dijadikan khalifah di bumi ini adalah mereka orang-orang yang akan membuat kerusakan di bumi ini. Mereka yang akan saling membunuh. Wis diprediksi kali malaikat kaya ngoten. Tapi lajeng Gusti Allah dawuh ngeten. Nah, sampai malaikat itu nek apa ya mempromosikan, kok jenengan boten menciptakan makhluk panjenengan sing kados kula mawon. Kados kula niki kan selalu bertasbih dhateng panjenengan, selalu memuji dhateng panjenengan, mboten nate durhaka dhateng panjenengan. Nah, bedane nek manusa kan manungsa kadang ya durhaka, kadang ya taat. Tapi nek malaikat ora tahu maksiat. Gak tahu maksiat. Tapi dijawab kali Gusti Allah, dia berfirman, sungguh aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Nah, aku luwih ngerti, sing apa sing awakmu iki gak ngerti. Jadi masalah itu kok bakal terjadi kerusakan, masalah itu kok bakal saling membunuh, saya tahu. Tapi ada sesuatu sing kamu tidak tahu di balik itu. Nah, niku. Nah, artinya dari ayat ini berarti sudah kita pahami. Dunia itu ya semono kuwi panggonane. Wis didhawuhne karo Gusti Allah ngono mau. Para malaikat sudah dapat membayangkan tentang kehidupan dunia yang akan dijalani oleh makhluk berbangsa manusia sebelum manusia pertama diciptakan. Sifat dunia yang dinyatakan oleh malaikat ialah huru hara dan pertumpahan darah. Dunia adalah ibu, sementara huru hara dan pertumpahan darah adalah anaknya. Ibu tidak melahirkan kecuali anak dari jenisnya juga. Kelahiran huru hara, peperangan, pembunuhan, dan sebagainya di dalam dunia adalah sesuatu yang seharusnya terjadi di dalam dunia. Sebab iku mung anake donya kabeh. Lah ibune ya wis ngono. Ibune kan rupa donya. Donya ku ya wis ngono kuwi, panggonane keruh, panggonane butek. Mulane anak-anake ya pasti padha karo ibuke. Ngoten. Jika terdapat kedamaian, satu contoh kita di satu tempat, Menemukan mriku ada kedamaian, ada keharmonisan di sana sini di dalam dunia. Itu adalah kelahiran yang tidak mengikut sifat ibunya. Berarti sifatnya anak ora padha karo ibuke. Jadi gampangane ibuke elek, anaknya malah apik. Nah, iki berarti ra padha. Tapi nek ning donya iku anak-anake elek ya sak wajare, wong padahal pancen anake donya. Seterusnya Allah menceritakan tentang dunia. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin. Allah berfirman, turunlah kamu. Kamu akan saling bermusuhan satu sama lain. Bumi adalah tempat kediaman dan kesenanganmu sampai waktu yang telah ditentukan. Nah, niki wis dijelasne karo Gusti Allah bahwa kita teng dunya niki yo akan terjadi permusuhan. Terutama niki khitabe awalnya kan Nabi Adam kalian iblis sing padha-padha diusir saka swarga kalian Gusti Allah. Kamu akan saling bermusuhan. Nah, ini termasuk juga permusuhan manusia antara manusia juga. Nah, kadang-kadang dulur mawon sik panggah musuhan. Nah, ngoten. Apa meneh sing ora enek hubungan apa-apa. Ini terjadi seperti itu. Lah, inilah kondisi dunia niku pancen koyok ngeten iki wau. Pun kita loncat setelah ayat-ayat niku sedaya nerangaken ngoten tentang perilaku dunia. Allah menerangkan dengan jelas tentang sifat-sifat dunia yang dihuni oleh manusia. Manusia bermusuhan dengan sesama, saling rusak merusakkan, dan kesenangannya adalah tipu daya. Segala perkiraan dan pembalasan yang berlaku di dalam dunia ini tidak sempurna. Manusia dibagi menjadi dua golongan, yaitu yang beriman dan yang tidak beriman. Golongan yang tidak beriman menerima upah terhadap kebaikan mereka yang mereka lakukan semasa di dunia, dan di akhirat kelak mereka tidak bisa menuntut apa-apa lagi dari Tuhan. Jadi mulane ning dunya niki ada dua macam, sijine iman, sijine ora. Sing ora iman tapi kadang-kadang perilakunya apik ya. Nah, nek musibah melok-melok nyumbang, bahkan bantuannya lebih besar daripada sing iman, kadang-kadang ngoten. Nah, tapi berhubung dia ora iman, maka balasan itu akan dia terima ya ning donya niki. Mulane akeh wong sing ora iman ning donya iku uripe penak-penak. Uripe makmur-makmur. Akeh sing ngoten iku. Pancen iku apa bagiane dhek ya wis kuwi. Sebab apa? Besok ning akhirat dhek wis ora oleh bagian apa-apa, njaluk ya ora bakal diwehi. Sewalike wong sing iman justru nalikane ning donya iki malah sengsara, malah kangelan. Tapi besok ning akhirat dia punya hak balasan saking Allah. Sing niku wong-wong sing mboten iman wau ora bakal oleh bagian niku. Iku sing oleh kur wong iman tok. Niki sing pemahaman napa sing terakhir niki. Pun niku riyen wonten pertanyaan, monggo. Monggo, ada pertanyaan. Wonten, Gus. Nggih. Berarti kabeh kahanane perkara saknitune Gusti Allah menika namung istilahnya namung guserne ati utawi nyumpekne ati, tapi sebagai tiyang awam, Gus, istilahipun. Sing penting niku nggih mukara bae, Gus. Sing duwe sifat ngoten niku. Nggih, terus Maksud kula awam lah. Nggih. Pun jelas istilahipun dadosaken budekipun ati lan sumpekipun ati. Tapi kita saged mengarah istilahnya muqarabah kejadian-kejadian yang kados ngaten. Muraqabah, muraqabah. Nggih. Pengawasan lah istilahnya. Yes, gampangane pancen awake dhewe ngeten. Sesuai dengan kadar kemampuane awake dhewe sementara niki. Nggih ngeten. Jadi segala kejadian itu jangan sekali-kali kita berpaling saking Gusti Allah. Tetap perhatikan Gusti Allah. Intine ngoten. Artine aja lepas saka Gusti Allah. Niku pelajaran sing paling sederhana, pelajaran sing paling rendah dalam kaitan iki ngoten. Tetapi sebenarnya yang dituntut dalam hikmah niki lebih daripada itu. Lebih daripada itu. Nah, kalau kan niku yo pancen kemampuan-kemampuan nggih. Tapi kita setidak-tidaknya ngoten niku. Lane kita dalam laku asbab kita, laku syariat kita, ya tetap artinya nikmat kita enek musibah, maka ya tetap kembali kepada Allah. Tetap nalikane golek bunga syukur nang Gusti Allah. Nah, wis ngono kuwi intine tetep ngoten niku. Niku cara gampangane ngoten. Intine nggih tekanane sakjane niku. Jadi segala kejadian itu selalu muraqabah kalian Gusti Allah. Karena dengan muraqabah itulah dia nanti akan menemukan kalian Gusti Allah, akan dekat kalian Gusti Allah. Enten malih? Nggih. Kalau toh memang dunia itu isine pancen hanya kekeruan, kemaksiatan, dan lintu-lintunya itu sudah watak daripada dunia. Lalu apa manfaat perintah Allah untuk kita beramar ma'ruf? Toh amar ma'ruf kalau memang isinya dunia itu hanya memang wataknya kekeruan, itu seperti menegakkan benang yang basah, tersia-sia. Amar ma'ruf nahi mungkar karena memang wataknya dunia itu wis kemaksiatan, wis sarwa ruwet ngoten niku. Lalu apa hikmah daripada kita syariatnya untuk beramar ma'ruf nahi mungkar kalau memang dunia itu wataknya sudah begitu? Sepertinya kok sia-sia. Ngoten pun. Nggih. Niki sesuai teng dawuh Kanjeng Nabi teng hadis. Jadi dunia niku memang tempat ujian. Tempat ujian. Ujian ini kan untuk menentukan lulus karo ora. Lulus dengan nilai terbaik, atau lulus dengan nilai baik, atau lulus dengan nilai sedang, atau bahkan tidak lulus. Jadi kejadian-kejadian teng dunia niku kabeh merupakan bentuk ujian. Makanya ada perintah-perintah Allah itu adalah untuk apa? Menerapkan ujian ini. Ujian ini. Sehingga makanya perintah amar ma'ruf nahi munkar sangat berfungsi, karena itu akan di situ akan nampak ujian Gusti Allah. Terus pun di perilakune makhluk ini untuk menerima ujian Allah. Kekeruhan yang ada di sekitarnya itu juga bentuk ujian. Bentuk ujian. Bagaimana dia menghadapi kekeruhan ini? Apakah itu nanti dia bersikap atau dia diam saja? Nah, niku bentuk ujian itu. Nah, niku teng hadis kan didhawuhne niku dunya niku pancen panggonane coba, panggonane ujiane Gusti Allah. Mulane kita mulane pola amar ma'ruf barang kan wis ditata. Amar ma'ruf itu sing penting kita menjalankan perintah Allah yang isinya adalah amar ma'ruf nahi munkar. Bar kuwi wis. Artine wis iku apa? Engko masalah wong iku manut utawa ora, oleh hidayah utawa ora, bukan lagi tugas kita. Makanya kita mergo tujuannya amar ma'ruf itu seperti itu, maka kita tidak bisa memaksa orang. Akhirnya sing ora manut karo amar ma'rufe mesti pateni atau dianu, nah itu bukan seperti itu, bukan itu jalannya. Sebab hidayah niku urusane Gusti Allah. Mulane Kanjeng Nabi niku ya tugasnya namung dakwah tok. Kanjeng Nabi ora ndadekne Islame wong apa wong-wong sing didakwahi, mboten. Malahane di antara orang yang menerima dakwah Rasulullah ana sing panggah ora iman. Sebab Gusti Allah ora ngersakne apa maringi hidayah. Ngoten. Paham ya? Saged dipahami? Enten malih? Nggih. Di dunia memang kita diberi kesempatan untuk mencari Tuhan. Kaifiyah mencari Tuhan ini diwujudkan dengan cara maknawi atau lafzi. Bahkan sementara ini kita tahunya kan melewati sifat-sifatnya termasuk wujud ilahi. Maksud mencari Tuhan di sini itu pripun? Jadi ada dua cara. Pertama niku dengan ilmu, yang kedua itu dengan basiroh, dengan hati kita. Untuk kados awake dhewe niku awalnya lewat ilmu itu. Lewat ilmu, makanya kita dikenalkan dengan sifat-sifat Allah, kudrat, iradat, saterusé. Nah, apakah kita hanya sekedar cukup mengenal sifat-sifat Allah? Tetapi apakah tidak kita memperhatikan realisasi dari sifat Allah itu apa? Realisasinya ya apa yang sudah kita alami. Ketika kita diberi kegembiraan, kebahagiaan, nah ini berarti ada sifat keindahan Allah yang ditampilkan pada diri kita. Itu sifat sing 20 sing mau kita pelajari niku. Lho niku lho. Apa yang musibah yang kita terima itu tidak lepas dari takdir Allah. Ini berarti sifat kudrate Gusti Allah. Lho itu maksudnya. Ini dari sisi ilmu ngoten niku. Tapi makin dari sisi basiroh lebih dalam lagi. Lebih dalam. Karena itu nanti setelah kita memahami secara ilmu, maka kita pertajam lagi sehingga menjadi rasa. Betul-betul kita rasakan. Nah itu nanti basiroh itu yang bisa ke sana. Apa? Enten malih? Ngoten Gus. Nggih. Ngeten Kanjeng Nabi dawuh i'mal dunya ka'annaka ta'isu abadan wa'mal lil akhirati ka'annaka tamutu hudan. Wa malih wa batagi bima ataka darul akhirat wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana ilaika. Lan iki wonten hadis iki kita dipun perintahaken pados dunya. Terus nomor kalih iki masalah wasiat ngeten Gus. Enten tiyang sepuh niku saderengipun seda niki matur kalih putra-putranipun, "Nduk le, besok yen aku mati, besok gawanono sapi." Maksudnya belehno sapi. Lah ingkang kula tangkletaken, lah niki kalih putranipun boten dipun belehaken sapi, langsung dipun tumbasaken daging sapi. Niki napa dipun keparengaken? Nomor kalih niku enten tiyang sepuh sakit, lajeng dipun beto dhateng rumah sakit. Lah nalika dipun beto dhateng rumah sakit niki tanggi tepalihipun niku jenguk nyambangi. Lah piyambakipun matur kalih tangginipun, "Yukang, sak wayah-wayah lek tanahku payu, besok wong sak desa arep tak kei beras ora ketang 4 kilo 5 kilo." Lah tanahipun dereng laku niki piyambakipun sampun seda. Lah keranten piyambakipun seda, akhiripun tanahipun niku kalih putranipun dipun bagi hak waris, misalipun tiyang sekawan. Nah putranipun ingkang tiyang 3 niki boten dipun sade, lah ingkang setunggal niku dipun sade. Nah pertanyaanipun napa putranipun niki wajib nerusaken napa ingkang dipun wasiataken yang sepah kalih yang sepahipun kala wau. Nah sementara ingkang dipun sade namung tiyang setunggal. Sampun matur suwun. Masalah pertama, i'mal dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Niku ada dua pemahaman. Pemahaman pertama niku koyok-koyok ngeten. Jadi niku enten satu cerita. Jadi wonten tiyang sepuh niki dialog kalian seorang pemuda. Wong niki wis sepuh banget. Wis sepuh banget niku terus nandur, misale teng mriki nandur duren misalnya. Akhirnya kali cah nom niku ditangkleti. Mbah, jenengan pun sepuh kok nembe nandur duren niku. Napa kira-kira menangi jenengan kalih wohe, napa saged napa ngepek wohe. Akhirnya jawabannya tiang sepuh niku, aku nandur iki ora kepingin aku ngrasakne buahe. Tapi mbok menawa engko iso manfaat kangge anak-anakku, kangge putu-putuku. Nah, enten sing memahami semacam niku. Enten sing memahami niku. Jadi apa kita memperlakukan dunia niki ojo kita niki hanya untuk kepentingan diri kita sendiri, tetapi juga perhatikan, pikirkan apa generasi-generasi sing berikutnya. Niki mangke wonten hubungane kalian termasuk kaitane pop apa peduli lingkungan, peduli alam niku mangke termasuk enten kaitan ngoten. Jadi lah ning donya niku pancen ya panggonane ngamal niki nek kembali teng hikmah niki. Ning donya niku ya panggonane ngamal ngoten niku. Mulane ya tetep ngamal ngono. Tapi maksude ngamal ka'annaka ta'isu abada sing ngono kuwi mau. Ngono kuwi. Artine tetep ngamal. Sebab niku jenengan ngamal niku dadi sedekah jenengan. Jenengan ra iso ngrasakne tapi dirasakne karo manfaati ning wong-wong liya niku kan berarti dadi sedekah jenengan kan niku. Nah niku gampangane ngoten. Jadi ora apa jenenge ora berarti iki kon ngoyo nyambut gawe urusane donya niku mboten perintah ngoten niku. Terus masalah kedua, masalah wasiat. Tiang sepah sing wasiat kon apa mbelehne sapi niku kita ambil dari sisi maknane niku maksudnya kon sedekah, nek mati ku kon sedekah niku. Dadi mulane cara anake niku kok ora wujudne sapi mboten napa-napa, ning ningali saking makna napa sing diucapne tiyang sepah. Intine kon sedekah, kon nyedekahne niku. Dadi mboten napa-napa. Terus masalah pertanyaan ketiga niku bisa jadi nazar bisa mboten. Sebab nek nazar niku iltizam harus merupakan kesanggupan. Niku wau dari bahasa niku mboten saged kita langsung memahami itu adalah sebuah nazar. Dan itu bukan sebuah nazar, berarti apa sing dilakoni ahli waris iku wis dibagi niku wis ora masalah. Wong pancen hake, pancen hake. Nah, tapi umpama iku nazar, itu pun juga nazare niku nazar mu'allaq. Nazare mu'allaq. Lah ternyata sampai dhek mati niku takleke nazar niku dereng wujud. Berarti ya telas berhenti nazare bisa. Nazare berhenti. Jadi artinya apa? Engko nek ngoten nggih, iku karo ahli waris kok didum ya wis gak masalah didum niku. Saged dipahami. Berarti putranipun iki mboten wajib nerusaken. Napa nih? Nerusne nazare mboten. Niku sebab dereng kewajibane wong tuwa. Ampun. Enten malih. Niki telas ternyata. Kantun gangsal menit. Niki nek diwaosaken masail telas. Tapi nek diterusne pertanyaan tasik wonten. Terus pundi pertanyaan mawon nggih. Nggih, nuwun sewu niki Langsung akan kalian nadar wau. Yang sepuh ngaturi dateng yogane kan ngeten. Binjing mbok menawa aku mati bapakmu karo aku hajetno, padahal niku keadaanipun haji amanah, maksudipun keadaanipun mboten kewajiban. Itu dos pundi? Sampun. Sampun. Nek dereng kewajiban, anake nggih dereng wajib, mboten kewajiban ngajekne. Berarti bondo waris kuwi mau gak perlu dipilah dhisikne kangge ngajekne mboten. Nek iku mau wong tuwa iku wis wajib haji, baru niku mangke bondo iku ora oleh didum seukuran sing kangge biaya haji. Niku sing mboten oleh didum. Niku nek niku merupakan utang sing kudu disauri. Lah wajibe niku ngeten. Wajibe niku ngeten, isone wajib niku dadi wong tuwa niku misale tahun wingi, tahun wingi misale nggih, tahun wingi dia piyambake niku wis daftar, wingi iki ya wis enek panggilan. Terus dhek nglunasi ya iso, tapi dhek ditunda. Wis engko dhisik. Lah niki jenenge berarti pun wajib niki. Wong niki pun wajib. Nah, dhek niku kurang duwe wis daftar tapi kok berangkate sok mben sok anu. Niki berarti durung wajib. Nggih, durung wajib. Lah nek durung wajib niku mangke bondo waris niku iso langsung didum. Tapi nek enek apa wong tuwa iku duwe kewajiban haji, bondo waris iku sejumlah apa biaya haji niki kudu gak oleh didum. Nggih, gak oleh didum. Sebab niku kangge biaya hajine wong sing wis mati niki. Lah ketika niku mboten wajib, anake pripun? Niku walaupun ora wajib, anake panggah sunat ngajekne. Walaupun ora pesen, walaupun mboten pesen niku sunat. Panggah sunat. Napa malih pesen ngoten niku niki sunat ngajekne niku. Sebab nek iku tabarruke anak merupakan bentuk birrul walidaini anak. Jadi sunat mboten sampai wajib. Ampun. Setunggal malih. Setunggal malih nek wonten. Wonten Bu. Nggih. Niki masalah iman, masalah keyakinan. Lah kadangkala kebanyakan yang Jawi niki imanipun iku taksih kecampuran kalih adat istiadat Jawi. Misalipun kados pernikahan. Misalipun kula tiyang Padangan. Niku nek tiyang Jawi niki boten angsal nikahaken utawi nikah piyambak misalipun kalih tiyang dusun Srikaton Mayangan. Lah misalipun kok enten terjadi pernikahan dipun lahar, dipun manggar niki enten sing yakin akan terjadi malapetaka. Lah bahkan misalipun enten salah setunggalipun tiyang sepahipun kok sasampunipun nikahaken putranipun niku misalipun sedo mati niku enten yakin oh besok wis tak eling mbiyen kok panggar ra kenek akhire wis ngono kuwi akibate. Lah kok sampai yakin ingkang kados mekaten menika niki napa saged ngrusak dhateng keimanan kita. Sampun matur suwun. Nggih. Niku contoh salah satu contoh adat nggih. Sing niku cara teng syariate mboten enten. Lah adat sing kaya ngoten niku niki mangke saged ndadosaken ucule iman, ilang iman. Nggih niku nek kapan dhek meyakini napa niku yakin dadi anake musibah, anake bencana ya mergo apa jenenge? Mergo dhek nerjang kuwi mau. Nah. Mergo nerjang kuwi. Dhek wis ora nglirik karo kekuasaane Gusti Allah. Lha ngene iki sing ndadekne imane ilang. Tapi nek dhek niku tasik napa jenenge? Tasik yakin mau ana kerusakan, ana bencana iku ya tetep kan Pangeran, tapi yo mergo enek sebabe kuwi. Gusti Allah mergo apa ndadekne sebab iku iso ndadekne bencana kuwi mau. Lah ngeten niki mboten sampai kufur, mboten sampai murtad, tapi niki haram. Niki haram niku. Lah sing bener piye? Nek hubungane karo adat ngoten niku, arep melok-melok gak masalah, pokoknya sing penting lepas kabeh keyakinan kuwi. Kabeh dadi kita nglakoni adat kuwi mau hanya apa jenenge madani karo wong liyan, ngoten tok mawon. Ben ora digunem karo wong liya. Ben ora di apa jenenge dicacat karo wong liya, ora dirasan-rasan wong liya. Namung mligi niku. Nah, dadi mboten dikaitne karo masalah percaya-percaya niku. Nek ngoten niku monggo dilakoni ra apa-apa. Dilakoni mboten napa-napa nek ngoten niku. Sebab napa niku malah bisa jadi sunat niku mangke. Nek kangge apa ben ora dikira rasa-rasane wong, ben ora niku iso malah dadi sunat. Nek juane ngoten niku. Kaya misale kaya nek adate wong Jawa kan nek nikah ora oleh ning wulan Muharram, wulan Suro. Niku nek syariate ora enek niku. Boten enten tentang syariate. Nah, tapi saiki yo wakeh kiai niku ning wulan Suro yo ora nikahne yo. Nah, jadi aja difahami, oh berarti nek kiai iki yo padha karo keyakinane wong Jawa yo aja dipahami ngoten. Niku kiai niku mergo gawe ilmu, dadi wis wong mergo masyarakat ngono kuwi wisan pandangane dan iki wis begitu melekat. Nah, lane timbangane kok dadi perkara karo tanggane karo anune ya wis melok-melok. Nah, niku mangke wau sing termasuk hukum sunat niku. Saged dipahami. Niku mangke berlaku teng adat-adat liyane barang, adat ambruk anu barang niku nggih tunggalane niku barang termasuk niku. Nggih, kon nemu barang niku wis masuk termasuk niku. Lah nek iso jane yo diilangne malah apik. Nek masalah ngono, tapi yo piye wis kadung nyantol wisan ngaten iki ya. Pun nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Enten pengumuman mboten, Pak? Pun tanggal 3 niki, tanggal 3 Recep niku niki niku. Halo. Niki sampun masuk wulan Rajab. Niki Rajabanipun tengahan, tanggal tengahan napa akhir. Lek ningali sing rawuh menika tasih sekedhik napa dipun tundhake mawon. Ngaten. Kita lihat, kita delok kan pertengahan mangke. Karo ngenteni situasi ben bener-bener kondusif tenan nggih. Kesane kondusif tenan mangke nek napa syukur-syukur mengko rodok kita akhir niku kondisine lebih memungkinkan nek kita ngawontenaken niku di samping mangke nunggu situasi kalih kersane lebih kompak ngoten nggih. Nggih, leres akhir ngoten mawon mangke paling dipun tingali. Pun kabar. Alhamdulillahirabbil alamin, mugi-mugi barokah manfaat jasa futuh kita sedaya, mugi-mugi dados siadah ilmu, siadah nikmat kangge kita sedaya. Mugi-mugi netesaken kesaenan kita wonten donya wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kathah kirangipun, kathah lepatipun yen abdinipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma yassir lana ma ta'assara alaina min umurina wa min amril akhirah. Allahumma ij'alna wa dhurriyyatina wa talamidina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa ahli dhair. Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzaqina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi dhurriyyatina, Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi talamidina, Allahumma barik lana fi ma'adina hadha bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min Muhammadin nabiyyuka rasulika sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma sta'adzaka min Muhammadin nabiyyuka rasulika sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan shalihan maqbulan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa waladan shalihan wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna 'ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslub aqtana imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna warzuqna khairay dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli.